Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco jamaah pengawasan kitab hikam ingkang minulya, alhamdulillah kita saged kepanggih malih wonten ing mriki majelis dalam acara pengawasan kitab hikam. Andar muga pengawasan kitab hikam menika membawa manfaat kanggih kula saha panjenengan sedaya mulai saking donya dumugi dhateng alam akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Para kanca-kanca, kala wingi kula kalih panjenengan pengaosan kitab hikam tutuk dhateng halaman 76. Saniki sampun dugi dhateng halaman 77. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharani amin. Li yukhaffifa alamal bala'i 'alaika ilmuka bi annahu subhanahu huwal mubli laka ay istihdharuka annahu subhanahu huwal mubli. Li yukhaffifa becik ngentengaken alamal bala'i ing lorone ati mergo balak saged nih. Alaika ing atase sira apa ilmuka oleh sira ngawruhi bi annahu kelawan sakduhune Allah subhanahu ma suci Allah huwal mubli yaiku zat kang paring balak laka maring sira. Ai istihdharuka tegese oleh sira ngadiraken annahu ing sak temene Allah subhanahu ma suci Allah huwal mubli yaiku zat kang maringi balak tuna ghairihi ora liyane Allah. Wa annahu lan sakdune Allah a'lamu iku luweh weruh bimasolihika kelawan pira-pira kemaslahatane sira min nafsika ketimbang awak sira. Fa inna dzalika mongko sakdune mengkono-mengkono istihdhar sababun iku dadi sebab fitasallika ing dalem marem sira, ing dalem ketenangan sira, wa taslimika lan pasrah sira, wa wujudi sabrika lan ing dalem anane sabari sira. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, wonten ing mriki Kyai Musonep maringi semerap tombone wong sumpek mergo kenek blai. Kadang-kadang kita ndek ati niku takon, ya apa carane ngilangno sumpek iki rek. Kadang sampai keluhan ini kita sampaikan kepada orang lain. Rek apa? Aku saiki cek sumpeke. Susah, mari keblain, mari kesusahan, mari kehilangan, mari kepaten, mari kecopetan, kecelakaan. Opo sakjane tambane supaya ati niki mboten susah mergo kecelakaan niku. Wong mari kemalingan, susah mergo barangi ilang. Wong mari kepaten, susah mergo duwe keluarga mati. Tiang kelaran susah mergo duwe bola loro. Sakjane napa sing dadekno tombo supaya ati kula kali panjenengan niki mboten susah. Masya kecoban iso ndak susah niku ya apa carane? Sampeyan angen-angen niki ini nun sewu. Nek ngomongnya gampang tapi prakteknya sangat sulit sekali. Dawuh niki musannif li yukhaffifa alamal bala'i 'alaika ilmuka bi annahu subhanahu wa ta'ala huwal mubli. Lek kepingin sampeyan niku mboten sumpek mergo kenek blai utawa kenek blai sumpek kepingin ilang sumpeke ya napa carane? Carane kula mbek panjenengan harus menyadari bahwa yang memberi bala itu adalah Gusti Allah. Lek panjenengan sampun sadar bahwa yang memberi bala itu Allah subhanahu wa ta'ala, jelas kula kali panjenengan tak kira susah. Napa kok kate susah? Wong barangan biyen sing menciptakan kula kali panjenengan niki Gusti Allah. Otomatis yang menjadikan kita nanti mati, kita sakit, kita kena penyakit nggih Gusti Allah. Jadi ndak kate susah, ndak kate bingung. Lek kula mek panjenengan sudah sadar bahwa yang membuat bala itu adalah Allah, insyaallah akan berkurang.
kesusahan kula kali panjenengan. Artinya bukan hanya sekedar tahu bahwasanya yang memberi balak niku Gusti Allah mawon boten. Bukan hanya sekedar mengenal dalam hati bahwa yang memberi balak niku Gusti Allah boten. Artinya kita menyadari bahwa yang memberi balak itu adalah Allah, bukan yang lain. Panjenengan kehilangan sepeda. Niku panjenengan kudu yakin bahwasanya yang menghilangkan sepeda itu sebetulnya Allah. Ndak katik golek kambing hitam pancene. Kon niki sing nungguk lenga wis ilang. Lho niki. Kok ndak lenga barang iku ndak kira ilang. Orang yang punya pendapat bahwa hilangnya sesuatu yang seperti ini, kemudian dia menganggap bahwa kehilangan ini hanya karena keteledoran seseorang, itu berarti sebetulnya dia tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tidak tahu bahwa yang memberi balak niku sakjane Gusti Allah. Mulai jenengan biyen lahir sampai niku ditakdir kehilangan sepeda motor sing dititipno nang tukang titip, tukang menerima penitipan sepeda, dan sing duwe penitipan sepeda iku wis dikei teledor panjenengan Gusti Allah. Sing dadekno teledor ya Gusti Allah, sing dadekno ilangi sepeda nggih Gusti Allah. Niki cara fikih, cara tauhid. Nah, krana kula mbek sampean niki berhubungan wonten dik donya, amaliyah yang kelihatan setiap hari ini adalah merupakan tugasnya ilmu fikih. Maka kula kali panjenengan dalam hal ini kita harus ilmu fikih. Kudu melok ilmu fikih napa carane? Yo lek pancene wis dik karcise sampean trimo, barang ini kau ilang karena keteledoran ya. Tukang penitipannya harus mengganti. Kudu ganti. Mak ndek donya niki cara fikih. Tapi lek cara murang-muringi ati niku mboten kathik murang-muring. Sampean kehilangan sepeda, ojo muring-muring. Nek perkara kate goleki sampean goleki. Nek ketemu maling ya sampean jaluk, mboten mawon. Ojo kathik murang-muring, nyalahno nika mboten perlu. Karena yang noto kabeh niki Allah. Sing dadekno barange sampean ilang ya Allah. Sing dadekno keluargane sampean mati ya Allah. Lho krana supaya sampean niku mang ndak getun. Lek pancene barange sampean ilang ya sampean goleki. Sak ketemune, sak mampune. Lek wis digoleki sik durung ketemu, baru panjenengan pasrah dateng ngarsane Gusti Allah ora kathik muring-muring. Ana keluarga loro, ya panjenengan ndak usah muring-muring. Lek pantes digona rumah sakit, bawa aja ke rumah sakit. Lek wis berusaha di rumah sakit, rasane sudah mentok usaha kita, kok sik mati, ya ndak kathik loro hati. Karena kita sudah sadar bahwa yang menjadikan sakit nggih Gusti Allah, yang menjadikan sakit berlanjut sampai kematian nggih Gusti Allah. Otomatis bukan karena kesakitannya, bukan karena keteledorannya. Kadang-kadang tiang kan nganggep loro niku erat kaitannya dengan sakit. Dadi napa sampean punya anggapan bahwasanya orang itu kalau nggak sakit tidak mati? Mboten. Wong-wong mati niku mboten krana loro. Akeh wong mboten loro langsung mati nggih wonten. Waras seje jenenge ambek loro. Loro nggih seje jenenge karo mati. Mati nggih mati, loro nggih loro, ndak padha. Oh, loro itu adalah awal daripada kematian. Tidak. Oh, lek wong waras itu jauh dari yang namanya mati ya mboten. Lek ini namanya kita menyadari bahwasanya yang menjadikan balak kepada kita ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama kita tahu itu. Yang kedua, wa annahu a'lamu bimasolihika min nafsika. Dan panjenengan harus yakin bahwasanya Allah itu Az-Zat yang maha mengetahui dengan sesuatu yang bermaslahat untuk diri kita. Lebih tahu daripada kita sendiri. Lek kula mbek sampean yo ndak paham apa yang lebih bermanfaat bagi diri kita, mboten paham. Nek cara akal lek ana wong sekolah saniki sama niki lulusan, antarane lulus karo mboten lulus niku lek jare akal kula menungso biasa kali sampean niki ya lebih baik lulus daripada tidak lulus. Tapi lek monggone Gusti Allah mboten mesti, tidak pasti lebih baik lulus. Kadang-kadang lulus itu justru tidak baik, malah yang lebih baik adalah tidak lulus. Karena tidak lulus ini merupakan satu peringatan. Kadang-kadang ya lulus sanjane sing luwih apik. Di antara keduanya kita nggak tahu. Wong nyambut gawe sukses dan tidak, itu nggak ada yang tahu apakah dia lebih manfaat sukses dalam pekerjaannya
apakah lebih baik dia gagal di dalam pekerjaannya. Kita sama-sama tidak tahu kemaslahatannya. Yang lebih mengetahui dengan kemaslahatannya sesuatu yang terjadi pada diri kita, niki namung Allah Subhanahu wa taala. Dadi nang Allah kate dilulusaken ya monggo, ndak dilulusno ya sak karepe dhewe. Napa jare Allah pun. Lho lek kula ambek sampean niki sudah menyadari bahwasanya Allah itu lebih mengetahui dengan kemaslahatan kita, maka kita juga pasti akan sadar apapun yang terjadi pada diri kita itulah yang lebih baik. Mulai cilik kepingin duwe dagangan dodolan kayu pamane. Nang Allah ndak diparingi hasil, sampai nang Mekah balak-balik sing ndak iso nyambut gawe. Lah ini mestinya kita sadar bahwasanya mungkin yang lebih baik bagi diri kita adalah mboten kathik nyambut gawe sing ketok ngoten. Ya cukup tani, dodolane omah, elek-elekan, sing penting ati tentrem, itu yang lebih baik. Lho lek pancene luwih apik, sukses bekerja sesuai dengan cita-citanya, maka Allah akan menjadikan kita sebagai orang yang sukses seperti yang kita inginkan. Nek sampean niku usaha diparingi sukses, berarti sukses itu memang lebih baik untuk sampean. Tapi kalau usaha sampean itu gagal, berarti pancene gagal niku luwih baik ketimbang sukses. Ya mandar muga niki sedaya iso dadi tombo kangge kula panjenengan. Fa inna dzalika sababun fi tasallika, lek sampean sadar kaya ngoten, maka hati kita akan dingin dan kita akan pasrah sepenuhnya datang ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan kita akan sabar, akan adem. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, pancene nek awak niki sing ketok biasanya terfikirkan itu adalah barang yang ketinggal. Lho barang sing mboten ketok kula mbek sampean ndak tahu mikir. Biasanya menungso niku seneng mikir barang sing katon ketimbang sing boten. Wonten dawuh syair ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi wa tadlubur ribha fi ma fihi khusranu. Wahai orang yang suka merawat jisim, wahai orang yang senang merawat tubuhnya, awake loro diobati, awake loro disuntikno, awake delinges dipijetno. Kam tashqa li khidmatihi. Sungguh amat sering sampean iku celaka kangge ngladeni kepentingane jisim. Ndak titik tiyang niku sing tukaran nang wong mergo dikepuk. Dikepuk nang kancane des, diwantem tangane loro akhire njepik arit bacok. Bacok dhek krana dikepuk kancane. Itu kan perbuatan yang salah. Dia melakukan kesalahan hanya karena membela tubuhnya yang dipukul oleh orang. Lu sampean lek awake dipukul oleh orang sampean loro ati, tapi sementara hatinya sampean diajak untuk seneng donya, sampean ndak loro ati. Sampean awake dikampleng uwong loro ati, tapi lek sampean dijak main judi, hatinya dijak seneng nang barang haram, hatinya dijak seneng rasan-rasan, hatinya dijak seneng les ngarasani wong, ngilokno wong, sampean ndak loro ati. Justru lek awake digepuk sampean loro ati. Sering kula ngrungokno ndak apa-apa wis maji kabak-kabakno pokok ndak ngepuk ae. Lho lek ngepuk katene apa? Nglawan. Lho lek nglawan sampean, apa ndak luwih soro nang sampean? Mestine sampean pegelan dijak maksiat ketimbang digepuk wong. Sampean lek digepuk wong des lorone sediluk waras. Tapi lek sampean dijak maksiat nang wong nang Gusti Allah sing ngejak wong liya, sampean niku lorone bakal sak teruse mangkih wonten di nerakane Gusti Allah. Dan kejadian ini sering terjadi pada saudara-saudara kita. Datang konco-konco kula kali panjenengan lek digepuk loro ati, tapi lek diawake dijak maksiat, dijak ngrasani wong, dijak tukaran, dijak selingkuh, sampean ndak loro ati. Padahal lek sampean selingkuh siksane di akhirat luwih nemen. Tapi lek sampean digepuk nang kancane ndek donya, sampean loro nek sedilu. Jadi koyok-koyok senengan diobong sampean ono ndek neraka ketimbang sampean digepuk. Mestine sampean kudu ngamuk lek ono wong ngejak maksiat ketimbang sampean ngamuk krana digepuk wong. Fallazi mongko krana utawi zat aili anallazi tegese krana sak temene zat wajahat kang madhep ka ing sira minu saking allazi al aktaru apa pira-pira pasten ail umuru tegese pira-pira perkara
al muqaddaratu kang wis den pasten alaika ing atase sira minal maradi bayane saking lara wadhihabil malilan ilangi bondo wal waladi lan anak wa nahwihi malan sepadane al mali wal walad huwallazi yaiku zat awadaka kang ngarepaken kang ngadataken kang biasaaken sapa allazi ka ing sira husnal ikhtiyari ing baguse pemilih ai ikhtiyarul amri tegese ing milih perkara al hasani kang bagus apa amr allazi kang yula imumantes apa allazi ka ing sira krana sakjane dadi sampean niku lek paham bahwa yang membuat bala itu adalah Allah, otomatis lorone ati kula mbek sampean niki akan berkurang. Mengapa demikian? Karena kita sudah mengetahui bahwasanya zat yang menghadangkan qadar-qadarnya sing nepakno takdire nang kula sampean yaitu adalah zat yang biasanya melakukan sesuatu yang niatnya baik. Lelek sampean niku sudah paham bahwasanya zat itu biasanya melakukan sesuatu kepada kita itu dengan baik. Apakah kita tidak percaya ketika zat itu meletakkan balak kepada kita? Gampangane kaya wong tuwa. Sak nakal-nakale wong tuwa niku ndak ana wong tuwa sing kate nyilokono nang anak. Tidak ada orang tua yang punya keinginan untuk mencelakakan anak. Mboten wonten. Ndak ana wong tua sing kepingin delok anake sengsara, mboten wonten. Rata-rata wong tua niku ingin melihat anaknya bahagia, ingin melihat anaknya senang, ingin melihat anaknya bersukacita. Lho kok satu saat wong tua niku wau nyeneni anak, utawa ojo nyeneni ngepuk pisan, cetas. Sampeyan tanyakan kepada diri hati Anda, ketika orang tua kita marah kepada kita sampai memukul tubuh kita, apakah niatan orang tua itu jelek? Jawabannya jelas tidak. Krana wong tua niku masih ngepuk sampean, masih nyeneni sampean, itu sebetulnya tujuannya adalah baik. Krana sampean niku ugal-ugalan lek sepeda motoran, kepethuk wong tuane boleh banter-banteran mulih sampean disebeti nang wong tuane. Cetuas. Sampean katene loro ati, ndak pantes sampean loro ati. Sebab wong tua sampean niku masih ngepuk sampean tujuane supaya sampean lek sepeda motoran mboten banter-banter. Karepe lek sepeda motore alon-alon supaya selamat. Dadi ngepuk mang karepe kepingin ngendhek sampean supaya mboten banter-banter lek sepedaan. Dadi maknane masih wong tua kula sampean ngepuk nang awak kula, itu bukan berarti mereka itu benci kepada kita, tapi justru tujuan mereka itu adalah bagus. Tujuan mereka itu adalah baik, ndak ono sing elek. Ngoten niku wong tuwa niku. Lha apa maneh Gusti Allah memberikan sesuatu kepada kita yang tampaknya koyok-koyok niku balak, padahal Allah itu mboten nate ngoten. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah itu adalah zat yang selalu mengajak pada sesuatu yang menyelamatkan. Lek maknane dari salam niku Allah niku ngajak ila dari salam maring desa nggone slamet ail swarga, ail jannah. Dengan demikian berarti kan Allah tidak punya tujuan jelek pada diri kita. Allah niku ndak duwe tujuan elek nang kula sampean. Lho lek wis sampean niki weruh kalau tujuannya Allah itu selalu baik dengan kita, apakah kita hanya akan sakit hati? Karena Allah itu memberikan sesuatu kepada kita yang pemberiannya itu enggak cocok. Semisal kena balak, kehilangan dunya, kehilangan anak, ketimpa penyakit. Mboten masih Allah ngekei penyakit nang sampean niku asline apik niku. Saking kula karo sampean kurang paham, enggak tahu kalau Allah itu punya tujuan baik. Loh, andai kata kita tahu kalau tujuannya Allah itu baik, maka apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita, pasti kita akan menerima. Koyok wong sing cinta nang pacare, cinta yang sejati. Cinta nang bojone, cinta yang sejati. Apapun yang diusulkan dan yang diberikan oleh suami atau istri, menurut kula niki syukur istrine niku waras, ndak senting akale nggih. Sing wedok sing lanang niku akale genah. Apapun yang dilakukan oleh seorang istri atau seorang suami itu pasti baik. Kok andai kata jelek dia melakukan sesuatu,
itu bukan tujuan utamanya. Hanya sarana saja. Delokane koyok ketok elek tapi asline niatane niku apik. Nah, saking menika mila mandhar muga kula kali panjenengan niki diberi kefahaman oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah itu tidak pernah punya tujuan jelek kepada kita. Allah niku ndak tahu duwe tujuan elek nang kula sampean. Sing gelek ngejak nang tujuan elek niku setan, nafsu. Merkane sampean niku ojo cidak-cidak karo nafsu, ojo cidak-cidak karo setan. Napa nafsu niku? Ya keinginan. Sampean niku kepingin napa? Lho kepinginane sampean iku lho sing ngaran sampean niku tugel nang pangeran. Malih mboten sambung. Nah kula ambek sampean kalau bisa mencegah keinginan kita, maka kita makin bisa mencegah dari keinginan, maka kita makin mendekati kesempurnaan. Semakin tidak mampu mencegah nafsu dan keinginan kita, maka semakin besar harapan kita untuk menjadi orang yang rusak. Oh nek cita-cita sing apik bagus, maksudnya cita-cita sing elek. Sekolah, ngaji, nyambut gawe bagus. Lain daripada itu. Kalau sampean makin bisa mencegah, maka makin akan bisa terselamatkan diri. Makin iso nyegah, makin cedek nang keselamatan, makin dekat dengan kesuksesan. Jadi apik lan mboten wong niku tergantung dengan mau dan tidaknya, bisa dan tidaknya menghalangi keinginannya yang menggebu-gebu. Lek wis keinginannya menggebu-gebu, apapun yang sampean lakukan harap berhati-hati. Sampai nyambut gawe kepingin berhasil, kepinginan niku sampai menggebu-gebu, hati-hati. Di dalam keinginan sampean yang sangat membara, ini akan terdapat bahaya yang sangat bermunculan. Ndak nyopo nang dulur, pegel nang konco, pegel nang tonggo dan seterusnya. Lek sampean iso mencurigai nafsu, iso mencurigai keinginan kita, insyaallah dalam semua keinginan kita, kita tidak akan kebabas. Mboten mungkin kalau kali panjenengan kebabas sampai melewati batas-batas yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ai ikhtiyarul amril hasani, artinya Allah itu adalah zat yang sudah membiasakan untuk memilih perkara yang baik yang memang pantas untuk kita. Allah niku luwih weruh lho, nang kula mek sampean niki. Nang sewu. Wong nang Allah dikai irung pesek. Niku berarti Allah sudah memahami bahwa bentuk wajah sampean itu adalah yang epas dengan irung pesek. Ndak kadek ditambahi, lha apa ditambahi? Sampeyan delok niku wong sing biasa irunge pesek terus ditambahi dadi irung bangir. Niku mboten malah tambah pantes, malah tambah kaya ketoke wagu. Lho sing dadekno pantes ngeten niku Gusti Allah. Zaman nang Allah pantes dikei sikil loro, kok ditambahi telu, yo ndak pantes. Sudah kepantasan kita semua itu. Allah biasa mengatur kehidupan kita dengan kehidupan yang sangat layak sekali. Sampai nang Allah dikei melarat, berarti sing pantes sampai niku melarat. Sampai nang Allah dikei sugih, berarti sing pantes niku pancene sugih. Sampai niku dikei pangkat, berarti sing pantes pancene niku sampai niku pangkat. Sampai dikei dadi rakyat biasa, berarti sing pantes ya pancene ngoten. Iku wis totoane saking ngarsane Gusti Allah. Fa inna man kanat lahu 'alaika ni'matun minal makhluqin wajarat 'adatuhu annahu yuhibbul khaira laka ala taqdiri annahu asa'a ilaika fi ba'dil ahyan tatahammaluhu li'annahu rubbama kanat ihsanuhu ihsanan fil batin. Fa inna mat mongko sakdune wong kanat kang ono lahu iku kadweman alaika ing atase sira nikmatun apa kenikmatan minal makhluqina saking para makhluk wajarat lan lumaku adatuhu apa kebiasaan nikman annahu adatu kebiasaan iman annahu nyatane sak temene man adat niki badal niki adatu adat iman annahu nyatane sak tuhune man iku yuhibbu temen sapa man al khaira iku bagus laka maring sira wajarat lan lumaku apa adatu adat iman annahu nyatane bener ala takdiri annahu ing atase ngira-ngiraken sak temene man rasa iku gawe Allah soman ilaika maring sira fi ba'dil ahyan ing dalam setengah pira-pira waktu tatahammalu iku nanggung sira ing man li anna sak temene man kanat rubama kanat iku terkadang ono apa isaaduhu
panggawe Allah niman ihsanan iku rupa kebagusan fil batini ing dalam batine. Sak temene wong sesungguhnya orang yang pernah memberi kenikmatan datang kula kali panjenengan sedaya, dan orang itu biasanya memang menyuguhkan perbuatan yang baik datang kula sampean. Sedangkan sampean itu punya perasaan bahwa ini adalah perbuatan jelek. Kalau hanya sekali saja itu biasanya sampean sabar. Wong biasai apik kok dungaren saiki morong ini. Lah itu sampean kan malah tanda tanya. Berarti sampean itu enggak percaya kalau orang itu mampu berbuat jelek seperti ini. Wong biasai ngekei duwe akeh nang sampean. Satu saat dhek ke utang. Lo utang nang sampean iku bukan berarti dia akan merugikan sampean. Dek utang nang sampean itu krono memang awake ndak duwe. Dan tujuannya dia akan baik. Utang pun engkok mari utang, utange 1000 dek nyauri iso 2000 saking sayangi nang sampean. Tapi walaupun sekali-kali dia melakukan kesalahan, sebetulnya dia tidak melakukan kesalahan. Sebetulnya dia adalah melakukan kebaikan. Nglakoni barang sing apik nang sampean krono pun kebiasaane koyok ngoten. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, insyaallah namung menika mawon ingkang saged dalem aturake, mandar muga wonten manfaate kagem kula saha panjenengan sedaya fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Salalapate kula nyuwun agung pun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.